Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo-bolo asabun. Kali ini saya berada di Jembatan Merah. Ini jembatan yang pernah viral, bolo. Aku arep neng spot Waduk Tandon, sing lagi viral. Tak dudui dalane ke rutene ke anu ya, bolo. Ke Jembatan Merah iki ya. Mana ya, bolo? Ayo gaske. Langsung. Depan nanti ada pertigaan, kita ambil kanan ya bolo, ambil kanan nek lurus terus awake dhewe tekan pasar Krisa, iso tekan terminal Krisa. Nah iki akan ambil kanan terus ngono ya bolo, tetap hati-hati dalane naik turun. Rada tak cepet ke ya bolo, bendang tekan lokasi nih ya ono. Oke. Belok rono ki ya iso, bolo. Ya, itu ya buka sing jalur lurus sing yang Dukuh Tandon. Gue ngarep kalau pemandangannya terus galian kayak. Ini ki iso apa lah? Ini ki iso. Iwa ini ki iso. Terus tekan gitu. Bro kayak pemancing itu. Ini ki tekan waduk tapi kan juga sebelah sebelah yang Dukuh Tandon. Ini sebel kan. Full pemancing. Nah, ngarep iki ono perempatan awake dhewe ambil yang arah kiri bolo. Nah, setelah warungi ambil kiri. Iki lurus terus dalane apik bolo. Wis tekan ning lokasi ini. Waduh bolo. Lah ngarep iki wis ana pit motor parkir, wis enek mobil parkir iki meh tekan lokasi nih bolo. Nah, sebelah kiri ku iki. Nah, iki lho. Nah, iya. Wah lho sing mancing. Iya. Kebak pit motore parkir. Nah, ambil kiri sik, ndelok kene sik, sebelah kene sik. Lho sing parkir ra umum bolo. Wah, akeh iki sing mancing berarti. Lho. Kira-kira lho. Lah sebelah kene rame banget bolo. Oh, mancingnya penak lho, kurnya cadak-cadak iki. Hmm. Loh.
Nek kan bekas panenan polo. Ayo. Iki pindah sing arah Ngalor Genten polo. Ulo kayak mancing ya full kan. Pokoknya ngeri nek pit motor mandeng mesti enak sing mancing. Ono lokasi. Iki lokasine mau padha jalur mau polo. Nah, iki tapi awake dhewe sing mau ada pertigaan ngiri iki lurus sing lurus. Halo lalalala san saya oke gini polo sing parkir. Kebak full pemancing polo. Lalalala. Loh TG-an pula nganggo tegek-tegek kan. Iki lurus, dalan iki lurus terus bala. Engko tekan simpang 3 Brumbung. Wis tekan jalan raya Wonogiri Sukoharjo. Mengikuti dalan iki terus bala. Lah ngarep kae bolo nek tong tengah dalan ki awake dhewe ambil sing kanan. Nek kiri ya iso awake dhewe engko iso tembus kon Waduk Tandon. Waduk Tandon sing kono ya Waduk Tandon sing go wisata nggo mlaku-mlaku kuwi lho. Nah, awake dhewe ambil kanan. Sekian jalur. Nah, kini kiwoi langsung neng arah Sukoharjo, neng kanan Wonogiri kota ini. Oke, sebenarnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.